Ing pasupenan kula menika wanci gaget bangun rahina bapa. Lan tuh raseng manah. Sok sinten ingkang saged mujudaken panyuwun kula ingkang mapan wonten sajroning pangimpen kala wau. Kula boten badhe nampik panglamaripun. Pangucape Dewi Sukesi. Prabu Sumali midhanget pangucape putrine kang nganti ngami tenggengen. Prasto semono uga wis ora iso ngucap apa-apa kaya sapi ompong. Banjur Sumali takon meneh. Nduk bocah ayu. Apa kang dadi panyuwunmu ana ing sajroning pangimpen mau Sukesi? Kanjeng Rama. Nalika kula nyumpena kula katingal wonten ing jagat ingkang suwung. Boten wonten wengi utawi siang, wancine penamung jagat kang kebak mawa cahya kang sumunar. Kula ugi ngawuningani wonten kereta kencana ingkang digeret dening kewan ing kasuwargan awujud kuda sembrani ingkang ngagem suwiwi. Sumeblak kridaning pating karelap suwiwinipun mawa cahya sumunar andadosaken jagat menika endah. Edi panik kados mapan wonten ing kasuwargan Kanjeng Rama. Wonten sajroning pasupenan menika kula nampi wejangan. Sastra Jendra hayuning repang wating biyu. Kula mboten mangertos menika sejatosipun mila menika Kanjeng Rama. Sok sinten nate mawon ingkang saged mbabaraken kawuh menika. Namung dumateng piyambakipun kula masrahaken jiwa raga Kanjeng Rama. Prasetyane Dewi Sukesi kagiat penggalih Prabu Sumaliraja anyarengi gumlegering gunung kang nuwuhake panasing bumi ngalengka. Udan tangis ing kayangan awit pamintane Dewi Sukesi. Jangan lupa subscribe, like, and comment di channel YouTube Sanggar Wayang Gogon. Salam air putih.